Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu dhewe anakku sing denok diblong limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren sawetara ya nduk mangkono. Iya ngestokake dawuh. Sadurunge matur sing akeh-akeh, nggih. Kang sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna luwih dhisik. Ayo anakku limbuk tak kanthi tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngaturake puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya nok mangkono ya mak. Ingkang mus malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, becik nikmat sempat, nikmat iman, saengga aku kang sarta kowe anakku limbuk bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki mangkono ya ya. Pancen bener pancen kapara nyata. Nggih. Kula banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Bengi iki dalam rangkaian acara apa mak? Iki ngene ya nok. Kepiye? Adicara bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya. Ya kuwi adicara bersih dusun. Oh ngono. Bersih dusun utawa ana sing mastani sedekah bumi. Bersih dusun utawa ana sing ngarani sedekah bumi. Ngono. Sing diadani ya nuwun menika para warga masyarakat pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kedung Dawung Desa Wonorejo Kecamatan Medayan Kadipaten Madiun. Oh mangkono ya mak. Kapara nyata ya ngestokake dawuh. Wah luar biasa. Luar biasa. Heeh. Mula awake dhewe sowan ana Kedung Dawung kene wis sak pantese, wis sak trepe lan sak wajibe. Awake dhewe sak kanca, awake dhewe kang minangka dadi wakile kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung ngegungake. Ya kuwi ngucapake rasa panuwun kang tanpa pepindhan ya mak. Pancen bener pancen kapara nyata kok nok. Ngaturake panuwun kang tanpa upama, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Oh ngono. Kunjuk nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa. Oh kunjuk pepunden kula nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa ingkang lenggah mapan wonten ing Wonorejo. Oh Bapak Kepala Desa Wonorejo kene ya mak. Pancen kapara nyata ya ngestokake dawuh. Bapak Kepala Desa yen ora kleru panjenengane Bapak Alrian Selvian Aditya Sarjana Pendidikan. Oh Maksih Timur. Maksih Timur no isih muda tumaruna. Oh ngono. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Kunjuk dumateng perangkating dusun, perangkating desa kang sedaya panitia. Kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Sing wis ikut andil suksese utawa lumadining adicara wayangan ya kuwi kanthi adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang kagelar dening para warga masyarakat Kedung Dawung Desa Wonorejo bengi iki no. Oh iya mak ya ngestokake dawuh. Iya. Luar biasa tamu undangan. Wah, pirang-pirang kok no. Oh mangkono. Aku mau ya wis kelakon pinanggih nggih. Kelawan Bapak Dewan. Oh, Bapak Dewan. Nuwun inggih menika undangan anggota DPRD Provinsi Jatim uga rawuh. Oh ngono. Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun uga rawuh. Panjenengane pepunden kula nuwun inggih menika Bapak Haji Peri Sudarsono sarjana hukum. Oh ngono.
Kepara wis jagongan wiwit sore mawon. Oh ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Luar biasa para warga masyarakat bengi iki Kang Mus sembodo ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi ya Mak. Para nyata. Iki mratandani yen warga masyarakat kene kuwi tansah manunggal, tansah junjung ing reh rasa persatuan lan kesatuan kok, Nduk. Oh mangkono ya. Adicara bengi iki ngene iki yen tanpa ana rasa manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa para warga masyarakat tak kira ora bakal bisa. Oh ngono. Mula nilai terpenting, nilai positif terpenting yang terkandung dalam acara bersih dusun utawa sedekah bumi kuwi ora ana liya kejaba mung nilai sila ketiga dari Pancasila ya kuwi nilai persatuan dan kesatuan. Oh mangkono. Dadi anane adicara bersih dusun utawa sedekah bumi, kuwi mengajarkan tentang memperatkan tari silaturahmi, ngeraketake tali paseduluran. Oh, antar warga masyarakat, Antar tangga, antar pepundhen, ngono ya Mak. Kang Sarto awake dhewe ya kapara nyata bengi iki ya lagi sowan perdana sepisan iki no. Ning kene lagi sowan perdana mula awake dhewe ya tambah dulur Pak insyaallah uga tambah rejeki. Ngono. Yen manut dawuh agama, sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngeraketake tali paseduluran, Pak insyaallah bakal dijembarake kang dadi rezekine, didawake kang dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing sesuwun ya kaya mangkono kok, Mak. Luar biasa dadi bengi iki ora ana sing diacungi jempol kejaba mung kekompakan gotong royong guyub rukun manunggali para warga masyarakat manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa. Bedaning agama ora gendra, bedaning panemu ora udur padu, beda pilihan ora ndadekke regejekan. Oh, ngono ya, Mak. Kuwi kudu dijunjung tinggi kelawan para warga masyarakat ing Kedung Dawung kene. Mangkono. Ya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sowan rene. Ya kuwi awake dhewe sing taun iki ketiban sampur kinen paring lelipur. Nggelar kelir nggantung gong menghibur para warga masyarakat Kedung Dawung kang wis sembodo angadani utawa ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi. Ya. Awake dhewe ora iso matur akeh-akeh, awake dhewe ora bisa matur ingkang maneka warna kok, no. Bisane mung uyung-uyung anyeng kuyung jurung pandonga. Lawan sedaya para warga masyarakat Kedung Dawung kang wis sembodo ngenekake adicara sedekah bumi, dongane biyung, dongaku tansah banyu milino. Oh, mangkono. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi. Dusun kene dadya dusun sing badatun thayyibatun warapun gopur sumrambahe mapan ana ing Desa Wonorejo. Iya ya, Mak. Dadya kukuban dadya wilayah kang pinaringan gemah ripah Allah jinawi karatata Raharja murah sandang kelawan pangan Cina ketok ing kamulyan tinebehna saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Sareng Sedulurku, aja nganti kliru. Mong Gusti Allah, sesembahanmu rinten wangdalu. Mong imam waktu Yo. kanggo mrasta. Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesabdahanmu rimpan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan sareng Sedulurku, aja nganti kliru. Mong Gusti Allah, sesembahanmu rinten wangdalu. Mong limang waktu kanggo brasta. wingi durung suwe awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata paring lelipur ana ing Laladan Morang Kecamatan Kare. Oh, urung suwe mangkono. Bengi iki nglerek ning kene, bengi iki nglerek nyang Wonorejo no. Oh iya, alhamdulillah. Gur ngluthek kae. Gur ngluthek kae. Urung sok neh tanggal 12 kuwi yo nyang Laladan Kare. Oh, nyang endi? Nyang Pasar Gondo Suli. Oh, Kare. Alhamdulillah wa syukurillah. Awake dhewe sak kanca Astabrata wiwit ditresnani karo para warga masyarakat ana ing Laladan Medion. Pancen kapara nyata ya, Nak. Ora iso matur apa-apa mung bisa ngaturake panuwun. Gliyak-gliyak waton kecandak awake dhewe anggone makarya, awake dhewe anggone berkesenian. Isih ngrumangsani isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Mangkono. Ning sing dadi niate awake dhewe sak kanca kuwi ora ana liya kejaba mung golek paseduluran. Oh, ngono. Golek paseduluran, ngiras-ngirus lawan menghibur para warga masyarakat. Ngono. Bengi iki wabil khusus warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Wonorejo. Oh iya, iya Mak ya. Apa meneh bengi iki uga disiarke langsung. Oh ngono. Disiarke langsung live streaming via YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Sowan komplit no kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Oh mangkono. Sowan komplit kanca-kanca pira pradangga kang sarta mbak-mbak kang sarta adik-adik pesindhen. Iya Mak. Disumbutke karo semangate para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kedung Dawung bengi iki. Iya ngestokake dawuh Mak. Mula kang mangkono menyelam sambil minum air.
sadurunge ngaturake ya kuwi Mas Gareng Jajak. Iya. Sing saka Grobogan. Iya. Luwih dhisik iki ana pesan-pesan utawa nawala kang lumantar WhatsApp utawa WA Diwaca alon-alon. Alon-alon maton kelakon. sareh-sareh waton pikoleh sugeng dalu Mas Akbar menawi saged badhe nyuwun lagu niki punika samudraning tresna kula kintunaken kagem FMA fan militan Asta Brata ugi kagem pecinta wayang kulit semoga Asta Brata semakin maju ke depannya saking Jabrik Wahyu Temanggung matur nuwun. Oh ya. Saka Temanggung no. Oh, uga memonitor. Iya. Ana meneh. Iya. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar mugi-mugi pagelaran dalu sakmenika lancar menawi kepareng nyuwun lagu Kacu Kuning. Lagu menika kagem sedaya keluarga besar FMA ugi pamirsa sedaya. Matur suwun saking kula Ibu Suharmi Azadipok saking Jakarta Barat. Oh ya. Ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Ugi keluarga besar Asta Brata sehat-sehat sukses selalu. Menawi dipun keparingi nyuwun lagu Kidung Mahyu Kala Seba kula aturaken sedaya pamirsa. Ugi ingkang amirsani lumantar lokasi, ugi ingkang memonitor lumantar channel YouTube saking Kota Angin nderek memantau. Oh, lumantar YouTube no. Iya. Ugi iki ana Dinamo Dumpil Madiun hadir lokasi. Salam nggih Lek Parmin Plumpung Blonggong. Oh ya. Kurang siji sisanke ya no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Akbar dalam Bunda Angel Heaven dari Hong Kong yang selalu memantau lewat live streaming Asta Brata Media kagem masyarakat Dusun Kedung Dawung Desa Wonorejo Kecamatan Mejayan Kadipaten Madiun ingkang sampun nimbali Mas Akbar sak kanca. Ya, sembah nuwun mugi-mugi ingkang nembe ngawontenaken wujudipun adicara sedekah bumi dadya dusun ingkang gemah haripah loh jinawi Kertotata Turaharjo. Salam sehat kagem sedayanipun amin ya robbal alamin. Saka Hong Kong no. Ya. Ya saiki adewe golek kanca ngestu padha dawuh Bapak Kepala Desa awake dhewe sowan mrene ora ijen ora dhewean ora uga nganti kadang bintang tamu sing suwe sawetara manci ora kepethuk no. Suwe ora ketemu. Ora, Mas Gareng Jajak kang mijil saka Grobogan. Oh ya. Ya turi minggah ana ing sasana budaya sepote aja dipleraki rong ramban kanca-kanca. Maka Mas Gareng Jajak kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Clorot. Hey. Ditinggal tapi badan kasih murah. Angkot keri ing jaman Ya sing eling sapa. Sekali lagi Mas Arya. Hey. Kudu ngerti cara aja ditinggal tapi badan kasih murah. Angkot keri ing jaman Ya sing eling sapa. budaya. Akeh bener kandaku.
Wilujeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu, selamat malam Masku, saking Grobogan Mas Gareng. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun. Alhamdulillah antuk pangestu panjenengan Mas Gareng kula tansah ginanjar kebagaswarasan kang sarta kesehatan. Kosok pangsulipun Mas Gareng jajak kados pundi pawartosipun Mas. Wis biasa. Ya. Kok biasa iki lho. Ya biasane wis ngene iki ya Mas aku. Nggih. Pokoke wis ngene iki lah. Tapi tetap sehat toh. Oh sehat. Nggih, sing baku menika tetap sehat Mas. Oh sing baku ra kok sehat nek kula. Loh, lah sing baku apa? Duwe-duwe. Lho sehat to ora duwe dhuwit lho Mas. Wong iki apa-apa ki pertama wong urip ning alam donya ki pertama ki kudu tetep sehat. Sehat laire, sehat batine kan ngono. Kudu tetep duwe duit. Sehat ora duwe duit ya stres kok. Kok iso ngono? Ora percaya. Ora percaya no, sehat iki luwih penting. Oh loh, luwih penting duit. Benar penting duit kok sehat, Bu. Duit kok sehat. Kono dhuwit kono sehat. Ya, kono dhuwit kono sehat. Kono timu gitu ya. Heeh, Yo pokoknya sing lanang-lanang bagi aku, sing wedok-wedok ndak nonton wayang to. Lah kok iso? Gur nonton jalange ya. Ning Nggih mboten nonton wayang kok ditanggapne wayang nggih mirsani wayang. ibu-ibu mau enek sing gelo. Lho kok gelo lho, wong nonton wayang kok gelo lho Mas. Aku pengen nonton jalange aku jalange ganteng nak ngoten. Heeh. Aku gak ngerti nek aku bareng. Oh, ngono. Kosok jalange ganteng to, Bu? Iya, Mas, jalange ganteng. Nek kalih kula. Dan jane sinten? Aku Gareng. Masya Allah Mas Gareng bareng ora dandan kaya Gus Idam ngono. Piye balanono? Sampeyan durung macak putih. Urung macak ngene iki, Mas. Urung laburan putih, urung macak gareng. Urung macak Gareng. Omong-omongan karo penonton. Ibu-ibu. Masya Allah Mas Gareng bareng ora macak dandan. Lah kok kaya Gus Idam. Apa nek Gus Idam kok terus laburan putih iki lho. Kok iso rumangsaku iki lho. Masa omong ngono kuwi? Ibu-ibu. Yo Bu yo. Yo Bu yo. Yo yo. Kok ya kompak Ning men lho. estu Mas, miras pantes mangayu bagyo. Heeh. Wonten adicara sedekah bumi Terus ing laladan Kedung Gawung, kedung gawung. kembang ketubung kembang melati. Hmm. Muga-muga Piyai Kedung Gawung sugih rejeki. Amin. Kembang ketubung kembange menur Piyai Kedung Gawung panjang umur. Amin. Kembang ketubung kembange nangka Piyai Kedung Gawung panjang yuswa. Amin. Pun Empun ta? sangune ya gur telu. Oh, sangune nggur Ning telu. estu matur sembah nuwun dalu menika luar biasa Mas. Estu. Penonton wayang Mas, ya Allah, tumplek-blek ngantek pol ngarep pol mburi, parkiran 1 kilometer pun ditutup. Ini iki pratondo lamun to warga Kedung Gawung jadi pusat pertonton penonton terbaik. Tepuk tangan untuk segenap penonton. Tepuk tangan. Luar biasa. Masya Allah tumplek-blek nuwun sewu lho Mas. Heeh. Nek kono-kono, ya Mm-mm. tau nderek wayangan ning kono-kono. Ha-ha. Upama penonton kok ora umanggon, Mm. kok tinimbang ngaduk, tinimbang jarak jauh mending bali kok Mas. Oh, Ning nek ora nyatane- kumanan gon, nek ora kumanan gon. Lah, kuwi nek kono-kono nyatane dalu menika lho. Senajan ora manggon ngantek ning ngisor son sing kene ngisor wis kae madhep rono kae. Oh nguyuh. Wong uyohe mbok omong. Lah sor gedang madhep rono kancane madhep rene lho. Oh iya, ora apa-apa. Mula meratandani sih katresnanipun kelawan kabudayan iki diutamakan. Miras pantes iki tirakatan lek-lekan mapak pisan sasine sura nyedekahi bumine pamrih bisa lestari widodo kalih sekabeng ama kalih sekabeng rubeda kalih saking bencana antuka bagya mulya amin Allahumma. Amin. Mergo nek ilo-ilone wong biyen iki wis nganti jaman kuno, jaman tuwa, Mas. Nggih. Iki jamane tuwa, mula ana tetembungan yen wong Jawa mung kari separo, yen Cina Londo kari sedodo. Kuwi aku wis mesthekno tenan. Nek di secara harfiah bahasa, wong Jawa kok kari separo, kuwi jane mustahil. Mustahil Mas ya. Oh nyatane sinten-sinten do meteng. Berarti ora mungkin arek separo. Mesti bertambah. Ning bareng tak teliti jebule sing separo kuwi dudu menungsane. Lanjur Akhlak budi pekertine wis akeh sing sugih.
Oh, akhlak budi pekerti wong Jawa kuwi Lah mau. wong Jawa nuwun sewu. Hmm. Nek kiai kedung gaung tak akoni. Nggonku kono-kono Mas, cah cilik-cilik ora duwe sopan santun. Masa to, Mas? Tenan Mas nggonku ngono kuwi. Enek wong kiai cilik do mlaku ngono, enek kiai sepuh dodak ngono. Nuwun sewu nggih, nek kono-kono tak ngono. Nggonku ora Mas. Awet nggih. Malah dilangkai. Ning nek kiai kedung gaung tak akoni jempol Mas. Tata kramane subositane yuda negarane. Jos, aku mau parkir rada adoh. Rada adoh. Aku mlaku rene nyangking koper. Enek adik-adik cilik Mas, paling ya SD kelas 3 kelas 4. Numpak sepeda ontel. Numpak sepeda ontel. Teko ngarepku giring set, wonge medun pite ontel dituntun. Sampe ki Mas Gareng nderek langkung. Tak salah Masya Allah bocah kek pintere koyo ngono sopan santune jos. Tata kramane kok ngantek Komplit Mas bareng wis teko petengan pite ditumpaki meneh lanjut lagi meneh. Aku mlaku meneh petuk ya wis biasa kok Mas. SMA ya. Oh, SMA. Numpak motor, sepeda motor. Sepeda motor. Neng teko ngarep set mandek wonge medun sepeda motor dituntut. Sampe di Mas Gareng nderek langkung Masya Allah. Cah nom jos sampe. Montore ngalahi dituntun. Dituntun Mas teko petengan ditumpaki meneh. Langkon jos. Terakhir Mas wis Terakhir. iduke niki lho iduke niki. Heeh. Teko ngarep son iki lho. Heeh. Enek kiai loro lanang wedok ya remaja kok Mas. Heeh. Gandengan tangan. Mlaku kuwi Gandengan tangan nonton wayange gandengan nonton tangan. mlaku Nom cai. cah nom. Teko ngarepku tangan sono sampe di Mas Gareng nderek langsung. Ya Allah ngatur anak ngono. Heeh. Bareng teko petengan ditumpaki. Terus, jos. Teh. Piye to? Kok iso mbok padane motor, mbok padane pit iki lho. Piye to piye? Lha piye to? Meng pedah, enek enek cah cilik numpak pedah, lewat ngarepmu pedahe dituntut. Teko petengan ditumpaki. Enek apa cah SMA, numpak motor greng-greng lewat ngarepmu, motore medhun ke motor, motore dituntut. Teko petengan ditumpaki. Lah terus Ketiga enek cah loro remaja, lanang wedok. orang wedok. Teko ngarepku gandengan dicolong, ane Mas derek langkung. Heeh. Teko petengan ditumpaki. Sik to, mosok arep nonton wayang dadak tumpak-tumpakan lanang wedok iki lho. Astagfirullahaladzim. Kowe aja ngawur lho. As- Kene iki nggon agamis, masyarakate religius. Mosok arep nonton wayang kok tumpak-tumpakan lanang wedok iki lho. Lho, lho, Ngono lho. kuwi meratandane sampeyan ngono kuwi ning kene ora niat nyambut gawe ning niat Hop! delok wong. Kuwi jenenge kelintipet. Nek urung ngerti takoko aja ndisi kersa. Lah nyatane tumpak-tumpakan. Ya Allah, Gusti sing tumpak-tumpakan sapa? Dari lanang wedok gandengan tangan Bareng teko petengan, tumpaki. mobil iki parkir ning petengan, Mas. Munggah mobil ditumpaki. Angen-angenmu elik kok. Sing ditumpaki Joko kok kaya ngono, astagfirullahaladzim. Ngono kok ngaku nirung tau pacaran. Aku lu wis roh videone. video apa kataku. Mayang to wong dalang kok video apa jenengan. Kok sing ditumpaki ki bake mobil. Mobile parkir. Lah mula kuwi jenengan takok sik aja kok mencerna. Astagfirullah. Lah kata-katamu emang anu kok ambigu kok lanang wedok tulan gandengan tangan bareng tekan kono petengan ditumpaki. Lah Kok mobil iki ikut sertakan. lah mobilnya numpak ini carry kok mlaku sik kok. Mosok numpak isik lagi mlaku kan kuali. Kalau ditakok sik nek urung teko lagi penyakit. Mosok wong nonton wae tumpak-tumpakan. Lho ditumpaki mbok ora urusane kono to. Mangsaku kok. Enggak jenengan yo ngono. Heeh. Ning niki matur nuwun. Matur nuwun. Kemudian kula Mas Rian, Ah. Mas Kepala Desa, koyaine jek enom Mas. Oh, tenang. Masya Allah, aku bareng kelingan Mas Rian lagi yuswa 33 tahun bara aku. Esto to, Mas? Bara aku. Eh. Aku kelingan Mas. Kelingan napa Tahu lho? diseneni bapakku. Perkawis napa? Nah, dalem gitu tak baca. Kowe iki misin sing wong tuwa. Kok saged to Pak agak. Kalau salang Mas Rian atas umur 33 wis dadi lurah. Kowe iki lho umur 33 gur gareng ra. Kowe dibandingne karo Pak Lurah. Iya Mas. Loro atimu. Aku yo lara atiku. Ngono iki tak sauri nah. Mbok sauri piye? Ora apa Pak, jane iki umurmu piro akak? Heeh. Umurku sidak papat. Lah dene Pak Jokowi sidak papat dadi presiden kuwi ya tani aku ngono to. Koyo anak duraka kowe. Tegese wong urip ngono wis dicadang Gusti Allah. Besok arep dadi apa gumantung awake dhewe anggone kerja. Betul. Ora kudu dadi pejabat menteri DPR Pak Lurah. Angger dadi apa wae siji kuncine gelem tumindak sing becik insyaallah ditampa masyarakat.
mbuh kuwi gareng, mbuh kuwi singen, mbuh kuwi dalang janji kok tumindake apik insyaallah diterima masyarakat. Ning dadi dalang nek nggagas yo ora iso ditampa. Yo Prabu. Nek dalang ganteng gagas, alah ora suwe. Mula jenengan ojo tak kandhani lho. Ning alhamdulillah kok Mas. Iya. Kula wit SMA niku kalih astadrakat niku pun pinaringan laris. Nah, Ini kan berarti ketompo, berarti diterima masyarakat. Nek dari sampean nek dalang gragas, kuwi berarti otomatis ora bakal diterima karo masyarakat. Ning nek aku nak keterima tur yo awet wit SMA nganti saiki. Berarti kan aku ora gragas kok. ora seorang gagas, Lah piye? burung konangan. Kok iso rong konangan ki lho. Primpet. Boten ya, Mas. Ora, ya iki mung tembunge dibujukan. Wis Heeh. bakune muga-muga dalu menika pepanggihan sing nggawa barokah antaripun kula lan warga masyarakat ing laladan Kedung Jawung. Tak dongakno kabeh panjang umur, seger kewarasan, rezekine melimpah. Amin Allahumma. Amin. Genti dongake kula laris. Nek iki nduk dongakno yo karep ora karep. Ya aja ngono ta wong sepanggung lho. Sepanggung mung duwe acarane. Lho, siji ditanggap yo ditanggap kabeh lho. Urung karuan. Lah sampean iso tekan rene mergo aku lho. Sampean lho iso tekan panggung iki lho mergo aku. Ora mungkin. Lah iya no perantarane nak aku. Aku coba ora gitu. Ora mergo aku to. Ora. Oh Ning tak akoni Mas. Dari sekian banyaknya kepala desa sing ngejob kula, Heeh. namung Pak Rian sing tak ajeni kula paling cerdas Mas. Kok itu cerdas iki Mas? Atase kula kudu telepon lho. Ditelepon. Ya sekitar 1 bulan yang lalu Pak Yang telepon kula. Rin. Masuk jagungan 5 menit Mas, 5 menit urung suwe. Heeh. Gur jagungan 5 menit. Aku iso ngrasake gagapi Masya Allah lurah kok cerdas ora jamak. Kok cerdas iki Mas? Ya tasih tak regani 6.000 keteko 750 lho. Nek ra cerdas koyo enek. Ngawur kaya tenan kaya nemen-men ora mungkin iso. Kok ngenyang ora ngenyang opo umumne ning panggung lho, saru ngono. Berarti yang cerdas. Ya ora cerdas ya. Aja gawe mirang Pak Lurah. Boten Pak Lurah Sembodo kok Mas. Isih muda tumaruna. Mula ora mukal, ora usah golek liya-liyane. Kok sing enek dilanjutkan. Setuju mboten? Yo. Semoga Pak Lurah lanjut. Amin Allahumma. Amin. Janji lho Pak, meneh lanjut tenan aku tanggap. Ya mesti ya aku ketutno to, aku barang ngono to. Ya wis. Kene yo. Kok iso ngelus dodol lho nek aku lho, modelmu lho. Apa sing taun muda. Nek sampean ora ya? Yo tekan. Oh, tergantung. Boten Mas iki gojekane. Gojekan. Nek seni aja ditung nganggo dhuwit. Nek Hmm. ditung nganggo dhuwit ora temu. Seni iki duwe prinsip nek dijaluk diwekke ning nek dituku larang. Lah iki lho. Bener mula ning kene ora aja niat-niat golek apa-apa, aja bahas perkara dhuwit, sing penting awake dhewe nyambung tali paseduluran ngraketke tali silaturahmi Mas. Karo Nggih. Pak Kepala Desa sumrambahe para warga masyarakat ing Kedung Jawung. Amin, amin ya robbal alamin. Masyarakate oke sing rawuh, bakule Mas, wah luar biasa malam ini. Bakul iso dian tenan wong aku mobil nganti anges saking oke bakul. Saking kayak bakul. Heeh. Iki mau bakul dolaris kabeh, Mas. Oh ngono ya. Oh, lah tak weki resep kok. Bakul teko langsung tak kandhani. Sik to sampeyan iki jane dagelan kok bakul kok ngerti resepe laris. Astagfirullahaladzim. Wong urip ning dunya iki harus multi talenta tegese serba bisa. Kejaba seni ya iso tani, ya iso nukang, ya iso dagang, ya duwe resep kehidupan. Bakul-bakul tak siji kabeh Mas. Nyatane urung nganti jam 2 wis do kuput rampung mergo kelarisan. Heeh, iki do kukut iki. Kandhani mau Kuwi laris kabeh ya, Mas. langsung tak kei donga kok Mas. Resepe piye resepe? Tak weki resep. Pak Bu, iki sing do mirip-mirip iki Heeh, sing- dagangan iki Sing bakul-bakul. didungokno dicatet syukur-syukur direkam. Heeh. Piye? Dingani sik nek wong Islam yo nganggo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Heeh. Semar dasar petruk celuk-celuk gareng ngereng-ngereng dagong gomblong. Kulaan 10 dol 5.000 laris. Langsung rampung Mas bakul-bakul langsung do. Oh, mulih cepet. Laris. Balenono pisan kastilan kali. Aku sing dongani. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Semar dasar petruk celuk-celuk gareng ngereng-ngereng dagong gomblong. Heeh. Laris kulaan 10 dol 5.000. Nyatane langsung do mulih. Larisen Mas. Ya laris kok bangkrut. Eh?
Oh bangkrut ukulane 10 ngedole 5.000 lho. Lho lah sing salah kono. Lah kok salah? Kono tekoke carane laris kok. Lah nek tekok carane bati yo tak doi wong carane laris kok yo ku yo. Oh laris sih sing penting entek ngono to. Penting nek Oh nek bati dhewe nek. dhewe nek nek Piye bati resepnya? iki nek kulaan terus do 15 ini kok dhewe batine. Ayune kok suwe. Oh rada suwe. Sok-sok yo ora entek ngono. Ini nek kulaan itu mbok do 5 langsung. Kaya begini. Kaya bingung. Mangsaku Mas Gareng, Jamu. sampean di sini tidak sendiri, ada adik-adik dan mbak-mbak Mas Yudien. Masya Allah. Sindennya tabrak kaitan nyenengke. Nyenengke no. Sinden kok ayu kabeh lho. Iki kok watos iki lho. Suarane. Loh yo berbagai karakternya Oh, sendiri-sendiri. Karakter suaranya sendiri-sendiri, karakter sifatnya juga sendiri. Oh, ya cocok. Niki sing barep piye? Sing barep iki maksudnya dhisik Sing ngono. dhisik nembang. Sing sampean ketoke arang kepethuk, Mas. Arang kepethuk. Ada yang dari Pasuruan. Masya Allah. Mbak Seli, namanya Mbak Seli. Dari Pasuruan. wah pembantu ini. Pokoknya pembantu. Dan disuruh-suruh. Maksudnya dari kota Pasuruan. Oh, tak kira nek Pasuruan itu kan disuruh. Tak bocori, Mas. Tak bocori. Iki penyanyinya alus, lembut, feminim. Masya Allah. Ora kakean polah, feminim, alus, lembut, melaku sak melaku, hati-hati, omong sak omong diperhitungkan. Wanita banget berarti. Wanita banget, feminim banget Mbak Seli. Masya Allah. Yang di tengah itu loh, yang makeup lebihnya kayak gini, kayak sini. Alah enggak. Ya Allah. Alah. Masya Allah. Nyenengke lho, Mas. Nyeneng sepoti sing Gemes. meriah ya. Mas. Sepoti bengkunya gerakane ben terus sampean. Oke, siap, Mas. So feminim apakah Mbak Seli? Coba Ya, seperti itu. Coba kayak apa, Mbak Seli? Ya. Hey. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa, Mas? Ini family. Nek biasane tak durunge feminim iki, Mas. Kok iso ngene ya. Iki mau podol ngono ya anune. Iki lho, ibu-ibu do celuluk. Celuluk piye? Biur-biur sindene pegiat serapan. Iki kan mau feminim Mas permulaan. Oh, iki mah termasuk feminim. Permulaan tadi kan sudah yang sudah. Oh, kaya ungker jedung gitu. Wilujeng galu Cahayu. Selamat malam Mas Gareng. Apa kabar? Selalu baik Mas. Dari rumah sama siapa? Aku sama siapa dia? Ayo. Ayo. Sik dah. Iki sepedane omong-omongan parep turu ngono. Gletak kabeh lho. Ben sefrekuensi. Oh, ngimbangi. Imbangi. Kita kan teman ya Mas. Oh, Nek kucluk iki ngono soe ra pas lho. lho, ketoke ora pas asline yo. Asini kena Mas. Oh, lho sok kandhan yo. Kita kan sehat iki. Ngono kuwi ora kenek ya. Kok gak janjian sih Mas iki mau? Ya gitu. Ya gitu. Kenalkan meng jogete tok sing ketoke puas. Ya sing ketoke Ekspresifnya dari ekspresif atas ketoke panggung. puas ning suarane karaktere dominiru. Jangan tak lebih. Mosok ya sampean lali karo aku Mas? Iya. Mosok lali karo aku? Ora kok aku lali pancen aku ora kelingan kok Ayu. Sopo sik Sejahat itu sampean karo aku Mas. oke dadi kelingan aku. Aja nangis ben kene iki menghibur kok nangis lho. Lah kula ya ngopo Mas? Kok gedruk-gedruk ngono lho Mengko. Lah kula pun bola-balik ketemu Mas Gareng. Kok bisa-bisanya kamu lupa sama aku? Sik to. Masya Allah. Bakul toko emas. Bakul toko emas iki. Kok iso bakul teko Mas? Alah aku petuk ning bis. Heeh, heeh. Mas.
Mas, ngono iki. Kudu sing iku, Mas. Kuwi wong ngemis ya, sinden ayune koyo ngene dilokne ngemis. Cara aku sedih ngono kuwi. Cara aku Aku sing ngamuk. sedih, Mas. Oh, kuwi piye? Syukur nangis. Nangis lho. Ora nangis kok. Lah kok mau? Bahagia lho. Nangis kuwi ya. Aku ki nangis, Mas. Oh, ya bener. Masya Allah wong ayu. Terus ikhlas ke baik. Sakit hatiku. Lepek toh, kandhane toh. Ora ngerti. Hei, Sosokku, Mas. Ngene lho Yati. mosok lali. Kandhane aku mau ora ya kuwi tes rasane ati iki to. Oh. Aku ki mosok ya serius lali karo kowe to. Ayo Rati. Tunduk poin Mas. Koyo ora nek pokok langsung ngejak rabi. Ngene lho ya. Karepku bisa kegandengan lan kesaketan jeneng sira. Upama kok awake dhewe besok kelakon rabi tenan, janji ke mesti tak tukokke mobil Mas. Ngono, Mas. Heeh. Cara mobil itu mobilnya apa? Tak tombaske mobil seri, aku ning arep nyopir kowe ning mburi macem mburi karo goreng tahu. Iya. Ya. Masak kuwi ketok mesra. Piye gelem ora, Nduk? Ora. Dikon bakal tahu bulat gelem ora? Bayanganku ya aku ditumpakno Pajero lho. Alah pasti kelalakan gawe. Seri gur 1200 pasti. Ayo enggak apa-apa karo sampean tak dol kono. Opang satu kok. Ora kena ngono to. Nun sewu Bapak Ibu. Heeh. Kados gak seri niki Heeh. di atas panggung nun sewu ketika over polah niku yo mung nggo atraksi panggung. Nek asline piyainipun ku agamis banget. Yo coba Mas. Oh, Mbak Selin niku priyaine agamis banget. Masya Allah, nek teng dalem niku yo kudungan, Mas. Aku mau petuk ning nggon transit, salaman yo nun sewu Mas sekitar musrik. Arep salaman kowe ngene iki. Aku mau lali Mas, tak jawil iki. Astagfirullah Mas, gareng aku dijawil. Iki kesenggol mak dik lho. Ya Allah kok kesenggol. Bukan mukrim ngono. Bareng dikeluarin lah kok ngomong. Lah angeti, Mas. Ya Mas sing kono bapake. Sing lane bapake kok iso ngomong anget sik lho. Kan maksudnya lah aku dikeloni bapakku anget tau, Oh, Mas. iya. Adem-adem ngene iki dikeloni kan anget. Yo, Ih, gimana sih? Ya. Berarti anu ya, Mbak Seli. Berarti nek sampean wis kenal kowe karo Mas Gareng berarti iki ya wis menyimpan rasa lama ya karo kamu. Sudah, Mas. Iki mau sampean tak batin lho. Mas. Ora dibatin yo ngomong kene. Ngono, Mas. Ada yang berbeda dari kamu. Alah. Wingi-wingi aku ndelok sampean kok nggowo anteng, Mas. Lah ra ngono kuwi lho. GR. Lah kok saiki elek yo Mas sampean iki kok ya. Elek. Kok ngene kalau ngomongnya apa? Lah sampean yo kok gawe putih kabeh ki lha apa sih, Jan? Lah lapo sih? Kok kon itu gawe putih kabeh lapo sih? Yo omong apa neh. Lah wong Pasuruan kok. Oh iya. Ngene lho. Heeh. Aku iki tergani utawa ngadeni aku jalan. Ngoten nggih. Sik penyebabnya apa? Hubungannya apa lho? Laburan putih karo ngajeni aku iki Nah. hubungannya apa? Ngene iki lho, wong sing kurang trimo iki. Lho, kok ora trimo lho? Lah kan penasaran, Mas. Kabar niku penasaran apa penyebabnya. Lah ayah yo ngono gak paham. Kok iso gak paham? Kandanya para matur kok. Heeh. Aku nek urung ganteng mesin iki. Heeh. Kira koyo wis juga kan lagi tak resiki aku ganteng juga do nonton kan iki dari nonton aku kok. Kok kudu berterima kasih karo aku. Oh, dadi nek pun nutupi nganggo rai putih iki nggo nutupi kebagusanmu. Lah aku ning Purwodadi terkenal Janaka Purwodadi yo iki. Ganteng-ganteng wong Purwodadi. Ganteng wong sak Purwodadi. Nek sampean munggah ora laburan putih aku pedhot ya. Alah minder Mas gak iso mayang. Berarti lagi munggah panggungan minder ngene ya. Wah, tenang. Wis mulai balik mobil nek. Kandhani gak percaya kowe sing ngendang lho. Ngerti gak? Heeh. Bintuk ket mau. Ngono. Cara sampean ganteng mirip sapa, Mas? Mirip-miripane mirip Aku lho yo sapa? nek ning Purwodadi. Heeh. Ngomongin ibu-ibu Purwodadi iki, aku nek ugatan iki jaga diri koyo mayor teh. Jelas sampean karo membangun MBG maneh kan, Mas? Aku kok mayor teh. Mayor Teddy ajudane presiden. Ajudan. Oh, dapure nggo kaya kucinge presiden. Untuk pada yo. Kudune mayor Teddy gede dukur lho, Mas. Eh? Gede dukur. Gede dukur lho, gede Heeh. dukur.
kamu yang tidak paham. Cuaca nganjuk itu dingin karena anginnya kencang. Mula aku ning kene mengkerek. Oh nek teko omah. Memuai. Medion ya. Medion iki zaman salahan. Nek pancen sampean iki chemistry hebat, ayo coba digandrung Mas. Mas Gareng lho, Mas Gareng. Aku baru Ayo no kudu iso no. Nek gandrung kan karakter wanita iki piye? Nek gandrung apa gendak maksudnya iki maksudnya iki gandrung wong sing pendiam iki piye? Wong lanang kudu piye? Nek gandrung wong sing kaya Seli iki kudu piye? Wong lanang kudu pinter. liyane Mas jadi. Ora enak, anake yugur iki kok. Aku ayune koyo ngene sampean gak trimo, Mas. Tunjukkan ning para warga masyarakat nek Mas Gareng iki suarane emas. Dari bagusmu ngungkuli aku toh. Sik aku. Tak mesti paracetamol sih. Jane sampean iki kate mateni aku, Mas. Kok jan dijiret aku. Mas iki nek ngombe paracetamol kan aku rada ngantuk. Jadi gak ngerti iso bedake ayu ora elek. Oh, gitu. Ben ngono. Mosok ngene iki aku sik elek sih Mas di matamu. Sopo sing ngono? Sampeyan. Wong akeh. Bu, kula elek ta? Yo nggih. Jarane bapak-bapak aku elek. Mosok elek, Pak? Pak, kula elek apa ayu? Oh, ayu. Ayu. Oh, alah. Sing muni ayu blubur wong loro gek mendem. Apa Mas? Ora, ojo marah kok. Ya wis sing penting sampean gandrung aku gak jadi marah. Ben luluh. Heeh. Duh jagat Apa? Obat toro. Apa cium apa barusan? Tanganku sendiri. Aku ane nyambung kono yo kena asal bukan demo. Bukan murid. Welas somring kasih kang nandang di Lapa Mas? Ngono lho nembange rombar wis kesusu ngambunge watuk ati. lho aku pas nyambung kono waktu seger. Mari kono ngambung aku lho. Ababe. Aku mau wis sikatan lho Mas. Sikatan yo sikatan, kan sikatan nang bojo kan woli. Sik tambah lunyu Mas. Welas sompring kasih kang nandang wae tumone Ngenyek sinden ayu koyo ono kok tumone lho. Masa ya kumon sih Mas? kudu coro Kok malah luwih gedhe iki Kok lho. tambah gede sih Mas? rasa tresnaku marang liyane ya ini aku di jaman gandrung karo saiki tak petik kembang tak petik dibeng Oh, jaman sampean karo bojo sampean ngono piye? iya tak Nek petik petikne kembang sempat dibeng lah kok nesu-nesu Lha apa Mas? lah kembang api Karena cek meledak kabeh anjene. ora yo upomo lho Upomo. nek kowe ora mungkin kembang api to Kembang apa Mas? kembang banyak apa kuwi? kembang banyak ya Ernodi Mangsake kok. Enggak apa-apa tapi kan langka dicari semua banyak orang. Ya wis kaya Seli langka. ya selangka iki nek iso libur maling Mas Dinawe Mangsake. Ora apa-apa Mas karo dibajang. Karo dibajang. Enek macam aja ning ngarep omah, Nanti ngedeni wong, terus duwe tratak. Iku penangkal penting. Terus Tini larakar wosa atuhu. Ya Allah. nyapa. Kayak mainannya loh Mas, tukurin pasar malam jumber ke sini. Ayo. Nih. Sik to, heh. Wis atas. Krek. Mundur deh. Kok iso menggok to? Wong sinden kok padake dolanan iki. Batinku nek mundur. Masane. Dat yogan ilang ning ya. Gawe dagute. Tekan tangane. Karo
dibantu. Nah, Ulun sik to sing wedok kaya mentok bobol to Mas. Wong karek lungguh proke kok dadak silite dhewe. Loh, semuanya itu butuh improvisasi, Mas. Kalau improvisasi apa Butuh karek lungguh improvisasi. proke lho kok. Jojo itu juga butuh improvisasi. Weh. oh cuma goyang. Kenapa? Mas aku. Yo legas sing apik, legas sing apik. Ono apa sih, Mas? Apa sih? Dengkulku mlebu. Kok parah men itu. Mlebu kebaya, mlebu Oh, mlebu kebaya. Kebaya kan gede kok Mas. Ayo. Lah anggapanmu mlebu apa? Tak kira ya mlebu. Nah. Ngono kuwi lho. Agak elek ya, Mas, Kan pikirannya jadi Pak tangan Sarwono. kok, Mas. Jangan terlalu jauh ya. Mlebu jare. Bisa ngaging gangsa rambut kalamun kalamun kalam nduk tak tuk nduk tak tuk nduk tak tuk Eh. apik to Mas Apik bojomu apik ya? Kelangan aku kok Oh, kelangan aku. alah nduk tak tuk nduk tak tuk nduk tak tuk nduk tak tuk nduk alah alah iki nek tabuhane nduk tak tuk iki dhek bikin Mas Oh, ngumpul-ngumpul mau ngono ya? Jet. Oh, Oh, manuk pun to, Mas. kandhani kok ning bareng kene ngumpul-ngumpul Mas Heeh. harga susu tidak stabil Iku Mas aku harga Kiai Putri sing demes ora Jajal aku nguruk ono, Mas. Sing demes iku yang apa carane? feminim. feminim sing kalem sing saklugine lemak-lemak terus ya bergok pantes sak solah gawane nang semate gawe gandeng wong akeh ora kok enggak boleh heeh ndeng tak kok nduk tak kok aduh ojo Kepencet iki mau. oh lah nek sing kepencet Terus kalamun katanti nang yo halo wong tu mekeng nek legut-legut ngene iki lho ketok feminim tenan. Rahya malam sebelah apa? Mangsaku. Anu, Mbak Seli, iki ana pamurutan sing gamelan sik ya. Ana ninggal katresnan, ana lewung. Pilih pundi? Edanipun sing pundi Bapak Ibu? Napa? Lewung. Suara terbanyak lewung. Nah, jadi kok aku harus matur kok malam jumlah ini nih. Duh. Lewung kita Pak. Dulu. Bu apa nih? Lebon Mas emang. Bu klebon. Lebon orang-orang. Nambang ya nak ya. Oke. Langsung buka celuk mawon. Heeh. Yo. Mangga Mbak Seli. Heeh.
biasa kuwi jogetane luwes suarane pantes dasare kiyaine gemes. Ya Allah. Sudah terlihat kan Mas, kebening mana? Nduk tak umat nah. Lah mbok pancing kok. Arep kuwi nek wis ora umat gede. Oh. Ada joget. Oh, yo Mas iki ben tok kok iki. Ya kegowo kok, Mas. Wis kadung penjian. Lah kuwi yo melu. Melu mancing. Terus nih, Mbak. Yo dadeke. Yo. Hei. Aman, selamat. Apa Om? Kok selamat iki lho? Bar ketrak bemper, Mas. Apamu? Joget Oh, joget. kancane. Ya saking semangate kok. Semangat ya semangat kancane amoh nek carane. Enggak apa-apa enteng kok Mas. Oh, yo ora apa-apa. Aman. Rusok le. Lanjut, entekke. Ha. Makasih Mbak Seli. Sami-sami Mas. Luar biasa. Elok pokoke Mas. Istirahat dulu Mbak. Oke, matur. Diam dulu Mas. Makasih. Kok jek njaluk ibu ya? Ora apa-apa wong iki kaya adikku dhewe kok, Mas. Oh ngoten ya. Mbak Seli iki wis tak gaku kaya adikku kok. Apa-apa wis sing dikupi kos-kosan iki ya aku sing bayari kok. Aku nek karo sapa-sapa lomo kok, Mas. Saking lomomu ya ngono kuwi. Saking lomane mati wong lanang sing sembodo. Ngono kuwi percaya. Ya Mas Gareng, Ya, mau Bu. nggo mukadimah, mau tak gandeng nih karakter sinden sing kaya Mbak Seli. Ya, Mbak Seli. Saiki tak gandhone Leon lah. Enak nih. Oh, no. Oke. Mbak Birgita ya, Mbak Birgita Ayu Setiani. Mbak Inten. Birgita. Nek kok Mas. Yoyon. Sinden pun kaloko kok. Oh, pojok ya. Pojok ibuke. Oh, iya jeng kleru. Andike ibuke. Kleru. Mbak pojok iki lho. Kleru jeng. Mangga Mbak Bir, ayo ngancani Mas Gareng. Semote cok. Yo. Hey!
Gini iki priyayanipun gini, priyayanipun gini iki. Masya Allah, Mas Agar, Mas Agar. Dos pundi ya, Ra? Bar nyawang Mbak Birgita. Umpama tak umpamake daharan. Umpama panganan apa? Wayah esuk sarapan sego soto panas kebu-kebu lawoe paru wis banyu panas. Jos. Bareng iki lho ngarang kok. Seli. Aku oblok-oblok iki. Jare bojomu kok mbok embane oblok-oblok iki lho. Sing kleru Pak Naib. Lho kok iso Pak Naib? Aku tau dibanding Pak Naib. Heeh. Mas Gade iki Heeh. saiki tak nikahke disah karo Mbak Seli ya. Heeh. Pokoke nek kowe kepethuk wong ayu ning dalan, kepethuk wong ayu ning panggung, anggepen elek sing ayu bojomu dhewe ra ngono. Heeh. Tenan, Mas. Heeh, baru mbok nyatakne piye? Tanggapan kepethuk wong itu ayu. Elek ayu bojoku. Wah. Kepethuk sini ayu. Elek ayu bojoku. Bareng aku balik tanggapan, teko omah bojoku tak sawang. Wah, Pak Naib gak cocok iki aku. Mangsa kok sia-sia ora tetek ngono iki wong lanang ora tetek. Ya iki iki tak tetep iki. Disapa disapa. Cahayu wilu jenggalu, Masya Allah ayu sedenok diblong tegane klopo ibu dijane sing urip iki. Bedane sing duwe bojo. Wong degan kok. Wilu jenggalu. Dereng maem. Kau mriki kalih sinten? Pak Dur, Bisa rela apa Mira? dereng tidur. Dari sana, asmane sinten? Nama-nama. Naik dia tadi. Omain di omain. Tadi anu, aku diantar sama sopir. Wah, Masya Allah. Napa to kok ketek kok gumun, ketek kok terpukau iki ngopo? Ya Allah, Gusti. Kok ya Allah ini apa? Negor kayu wayah legeng. Apa kuwi? Ketoke ayu legeng. Mergo pertanyaanmu ki ibaratnya sampeyan iki gak sefrekuensi karo ngene iki. Jajal aku sing tekok ya. Wis takokno. Wilu kendali iki. Nggih, tinggal Pak Jalan. Sambung to. Niki wau beda saking dia to. Tadi jam 10 jam 6 Pak Jalan. Naik apa wong ayu? Tadi naik mobil diantar sopir Pak Jalan. Wilu kendali. Wong ayu. Urung maem aku ki. Oh. Tadi Dik bir kita sudah makan apa belum sebelum main ke sini wong ayu? Tadi sudah maem Pak Jalan. Wilu kendali. Mau mriki numpak nopo? Oh, bareng truk. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kita sing lebih nyauri. Sehat nggih? Ya mau. Iki nek kon sapa-sapa kok ora tau tok. Karo Sally ra tok, karo Birgita ra tok, karo Buke ra tok. Mau dibinuki jam pinten? Tapi apa? Oh, iki nek nyanyi Nyanyi piye? berarti gak usah nganggo swara ning peragaan kok. Piye? Upamane Ngagemo halih-halihku ngono. mangsaku pon iki lho. Musuhmu iki kok iki manyang tumoleh. Ya iki yo kita penak iki. Bareng ngejak mau maragato kowe. Ngapa ngono kuwi? Gak sopan lho karo ngombe Gak kok sopan sakset-sakset. kuwi. Heeh, sampeyan iki ngono mong karo Sally mong gak sopan, karo aku gak sopan. Merendahkan wanita itu namanya. Semene iki kita. Bayangno ibu-ibu ki kisuk Mas, kisuk ki wis masak sego, nyiapke nggih bojone. Mbok sia-siakan seperti itu. Oh, Kuwi ra ibu-ibu kene. ya. Lah bojomu, bojoku ra tau masak. Lho kok ora tau masak? Tahu masak. Ora duwe sego. Kok iso habis sego iki ya maksudnya? Lho, Heeh. ra bisa kok. Yo ngono mbok pamerne. Mbak Bir kita. Jalan Pak Jalan. Alhamdulillah ketemu lagi ya, Duk. Pak, Di Desa Wonorejo. loh jadi kedung jago. Kedung Dawung dusunnya. Oh, di sini. Seneng banget ya nek iso ketemu siramu ya, Nak ya. Gak. Piye to? Piye to? Piye? Kok iso kita tertekan ngono wajahmu kok tertekan. Anding Bir kita wajahmu tertekan ngopo sing ngos ngono lho. Aku ya tertekan. Nek karo jenengan lho ketoke yo
apik akrab. Nek karo dia gak sia to. Ya soalnya tuh Pak Dalang Akbar tuh cerdas, sampean jarang sekolah cerdas. Nah, iki lho, rungokno. Temu pirang perkara kok iso ngarani kono cerdas aku ora cerdas. Coba saiki nek buktine sampean cerdas yo Mas, gede-gedean Wes. karo Pak Dalang. Oke. Mangkat yo. Iya. Janji nek kono kalah, kowe balikmu bareng aku. Eh. Oh. Betul lho. Apa aku lagi pengen no yo. Tapi nek piye nek bir kita kalah, Janji kita janji Mas Akbar kalah, kowe mulih bareng aku. oke. Nek sampean sing kalah, Sing kalah, aku sing menang, wis gimana nang? bir kita tetap harus sopir. Gak wani kowe. Ngono kok lanang lele. Ayo, bedekno. Masa gimana mau mobil to niku. Ayo, bedakno, Ayo. Mbak Abil. Iki Pak Dalang dulu ya Mas. Monggo wong Iki Solo. bisa kedung kedung. Dapur. Ketokno nang kene bukti lan seksi sapa sing pinter lan sapa sing bodoh. Oke. Pak Dalang. Ini Bu, dalem Nduk. Ini membuktikan kalau jenengan cerdas ya Pak. Heeh. Bahasa Inggrisnya 1, One, bahasa Inggrisnya 2, two, bahasa Inggrisnya 3. three. Tepuk tangan Bapak Tepuk Ibu. tangan untuk saya. Dan Tepuk tangan cerdas. untuk saya yang keras. Yang Guru buat itu. Aku yo pinter. Bedekno, Nduk. Nek guru bahasa Inggris lho. Alah, mbokku tak bedeki Inggris stres kok. Ayo, Tenang ya Mas. lahir batin nek guru Inggris lho. Iki lho kuncine tak gowo lho. Kunci Inggris. Mas aku bedakno apa? Heeh. Saiki tak bedaki ya Mas. Oke. Bahasa Inggrisnya 1.599,99. Ngerti ora? Ora sido bareng kuwi. Iki mau Bahasa Inggrisnya 1.599,99. Iya to kok rupamu kok Impor menyerang. bahasa Inggris. wong iki sing adil. Kono lho guru pakan nganggur. Ya aku pakani pate iki. Loh, Kono lho iya bahasa toh. Inggrisnya 1, 2, 2. Aku set 1.955,99. Oh ya wes. Yang lainnya, Pertanyaan yang lain. Yang ya, lainnya Pak apa, Dok? Dalang. Heeh. Kalau Pak Lurahnya ini bikin gedung jauh itu apa? Mas Rika. Cerdas, tepuk tangan Bapak Tepuk Ibu. tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Aja mung desa nek iso anu provinsi apa. Oh iya, bupatinya. Bupati Pak Hariwur. Ya, cerdas tadi Pak Ora Dalang. kudu nang apa. Heeh. Saiki sampean geden tak gede. Mas Rian, Ora ngawur ki mong Pak Dalang kok. Kudu Mas Rian urung ditakoni kok Mas Rian. Urung pertanyaane beda no. takon lho, Kak. Jawabi. Saiki tak gede ya kowe Mas. Oke. Tukang gede Messi sapa Mas? Tukang gede, Messi. kowe tau ngerti Messi tau pijet. Kowe tau ngerti. Loh, pemain sepak bola itu pijet. Yo nek kesel pijet no. Wong sinden dalang kowe nek kesel pijet apa nek bal-balan lho. Rekoso lho nyaduk bal iki. Oh. Messi kono nek batin lho. Batin. Kowe bedean rahim telek. Lah kok apa arep bedeki? Oh, oke. Loh. Lawas no. Baleni lawas. Ya. Piye piye. Kira. Ora ngerti no. Ora ngerti. Ya wis kalah sik to. Lah bedekanmu ki apa? Bedekanmu apa? Urung. Gede ya? Urung no. Bedane manuk karo kucing. Nah, yo kecil no. Iwak ngono nek kowe ya berdua rem. Ayo jawaban saya dong, jawaban. Ya. Kalau manuk itu burung kakinya dua. Kalau kucing kakinya 4. Ini betul no Mas sing video ngono. Jawaban iki sing rodok mentereng. Coba aku Aku, tahu. nek manuk iki ra duwe kucing, nek kucing duwe manuk. Asu. Kleru. Yo nek manuk lanang, kucing lanang. Kucinge wedok kok. Kleru ya Dian ya. Ora iso, salah. Opo? Mas, Mas, ayo bareng aku. Lah kok salah lho. Ya, jawabannya apa? jawaban apa sih? Kowe kucing. Heeh, ngerti. Kucing kayak enak dilus-lus. Duduk. Kucing nek dilus-lus. Setuju? Setuju. Kucing nek dilus-lus? Betul. Setuju? Setuju. Kucingku ya ngono. Kandhani kok. Akeh-akeh kucing dilus-lus. Setuju? Setuju. Terus Terus
Lah mano? Lah manuk. Mano? Mosok gak ngerti kucing. Lho, Ngerti, ngerti. Kucing lho kucing. Heeh. Dilus-lus. Babu. Bubuk. Setuju? Setuju. Kandhane yo. Kucing ning dinggon dilus-lus. Bubuk. Kandhane. Lah nek manuk, manuk. Ya Masya Allah mosok gak ngerti kucing. Loh. Manuk, manuk. Eh? Manuk. Kucing ora dilus bubuk. Lah iya, ya manuk. roh aku. Nek kucing biasane ndine bubuk ki to, Dik. Mm-mm. Lah nek manuke ngono lho. Eh? Manuk kuwi nek dilus-lus mabun. Oh. Apa nek manuk dilus bubuk kok enak. Dadi nek kucing dilus malah turu. Nek manuk dilus mau berdiel. Wuh. Manuk kenari yo. Iya, ngono ya. Iya, Lah yo bur. Ya. Saiki Mas, apa namanya? hari ada berapa? Hari Ha, 7 ya, pertama Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Kamis, Jumat, Sabtu, Sabtu. Minggu. Tuh, aku bisa menerjemahkan hari-hari itu. Mau cerdas sih ngene sih, Mak. Senin, Senin. Muda terus Bir. Senin apa? Senin. Upamane. Senin. Senin. Senantiasa mencintai Pak Jalan Agar. Cie. Senin. Cie, cie, Senin cie. biasa. Senin. Senin. Senin biasa mungkin. Selasa. Selasa. Meskipun itu tau Mas, Ya. penontonnya uake kayak ini tutup dia. Iya. Selasa milik berdua. Selasa milik berdua. Apa-apa. Rabu. Rabu, aku tidak ragu-ragu membuka hatiku kepadamu Pak Jalan. Ya ning sak durunge buka ati. Ah, Buka gaya tuh. Apa? Yo salin to, Mas. Wong nek Jongko nek wis bar. Kamis apa, Kamis. Bu? Kamis keringat tuh selalu klop kawin. Hah? Apa? Klop kawin apa ya? Oh, wis. Eh, maksudnya Maksudnya itu cocok. Cocok. Sarujuk, maksudnya chemistry-nya itu saling mengisi. Ya iya. Oh. Mas wis mengisi. Ya, kan sudah jalan di atas panggung. Gak sah men. Kok balik ngono neh itu. Itu Kamis, Bu. Jumat. Iya. Jumat ya, Mas. Nah, Jumat apa artinya, Dul? Jumat kamu sayangku di dunia ini. Iya, bener tuh, iya. Cerdas toh. Salah Tidak. Loh, ini kan cuma kamu kan? Jumat kamu. Tak kira ngono, Mas. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong ngerayu ki bebas. Sabtu apa? Sabtu. Cuma kamu satu-satunya yang ada di hatiku padahal. Sabtu. Terakhir Minggu. Minggu prei. Eh? Minggu prei. Minggu prei. Kenapa Prei. prei? Tugasnya Senin mau Senin biasa. Selasa. Walaupun rame Selasa dulu berdua. Jumat. Aduh, Jumat kamu. Terus Minggu. Minggu prei, Mas. Minggu. Tanggal abang iya prei kok tekan bapak ibu ki lho. Minggu prei ge bapak ibu ge. nggih. Oh, Berarti gak nek minggu. cerdas. Tenan, Minggu prai tenan. Berarti nek Minggu prai jenengan gak ning sawah lho Minggu lho. Yo beda wong sing nang kantor ning ora kok. Dok, Dalam. nembang no. Oke. Warga kene ben Astabata kangen karo suarane Nah, panjenengan. iki mau ono permintaan no. Apa, Mas? Jumat kamu ayo. Oh, alo. Jumat kamu. Eh, Eh, dirasani. ini apa? Ora meri ayo. Tak dia tau dulu. Weh. Ya iya no, harus. Anu, tentang iki ada permintaan petinggalmu. Untuk Asmoro. Oh. Karena Mbak Birgita itu adalah ratunya, Oh, ratu gubuk Asmoro. Oh, layak kayak weden sawah. Ya gubuk lho, gubuk. Gubuk ning sawah. Bekas morek ki ora ngono lho, Mas. Tersirat ki aslinya. Ya. Sirati. Eh, Bawane Sisi ya Bang Ayu ya. oke. Ya. Bos. Iku arah. Ingkar
ada suara Pak, dan nyoba tuku mobil loh Pak. Larang kok Pak. Ini suarane. Iya, tengkoknya itu Luar biasa. tengkok minta ya tengkok. Yes, ini keren. Sampai nih ya, anu mas, itu nengkok-nengkok. Lah, nek bercengkok ya apa ana. Nek muni sakan aku bendino. Lah kene bisa ya. Alah, alah, alah. Di mana? Isi. Oh, di Solo. Isi Purwodadi. Apa enek? Solo yo dong. Wis. Wis, aku ora iso ngomong. Ojo kakan mimik es. Anu Pak, minum. Oh, dia hakam bisa set. Kadem meni lho, Ju, batuk-batuk Mamas. Terus dipeluk. Ya. Dipitri. Hei, tekan ibuku iki lho. Kenal ibu kok ra iso. Iya. Dipitri enggak diciptakan. Alhamdulillah. Wah, saya tuh sama Bunda tuh sudah kenal karena anu mas, saya dan Bunda tuh pecinta kucing. Oh. Kamu tahu nama kucingnya Bunda? Anu, napa Bu? Senopati. Lucu. Oh, teman itu gore pagu. Ya lucu ah. Loh kan aku sebagai jenengan kan nek pas misalnya tanggapan penganjukan yo mangke kok Pak. Iya, betul itu, Duk. Oh, Nama biasa. panggilannya itu Seno, nama komplitnya itu Senopati. Terus. Aduh, dipotong gitu. Ora. Kucing kita kucing. Kucing lak dene apa mbak ajar. Tuane abar. Ada nih. Terus. Lampahan Wase. Kurang. Boten. Dadek ya, Mas? Monggo. Yo, Mbak Bir. Heeh. Ayo yo. Warna
untuk Nendo. Oke. Ketung gawong bergoyang. Kelas Kendo. Iya. Ya, makasih Mbak Bir. Luar biasa. Wis ngaturke gubuk asmara. Dan ora rugi tenan Mas Sabiata. Oh, tenan. Ora maidu Mas, ora maidu. Nggih. Teruske ya. Lanjutkan. Heeh. Mbak Sri Wahyuni utawa Mbak Pesek. Bayu manten anyar iki. Ayo. Heeh. Sing ora petok ya, Mas. Suwe ora pedok ya Mas, manten lagi selapan. Lah. Perlekasan dereng ya Mas. Ya, Mbak Sri, jumeneng Mbak Sri. Heeh, sepote, Cah. Heeh. Hey. Wis kelakon. Kudu gawane. Ini kok. Ning estu Mas Akbar. Heeh. Bareng wis dadi ngaten nek dia iso mungkin itu. Ya wis aku Mas iki. Heeh, biyen Sri rada kaku awake. Ning bareng rabi menurutmu piye Mas Gareng? Yo semakin luwes iki. Oh iya. Semakin luas. Disapa no. Kang Mas, Rasa ngono kuwi wis nganten anyar lho nek iso lho. kula jenengan sawang riyen to. Bojone lasak, bojone lasak ya Sri ya. Oh, gak delok pokoke. Aku pekewuh aku. Mas sawangan aku sik to. Iya tak kon. Aku ki wis ayu ro. Masya Allah kecet ngene kayak. Sanggulku menceng apa lurus? Lurus, sangat Kebayaku, kuantes. jarekku Jos. pas. Pas no. Berarti jemet kok. Lah gemes. Matur sudah nyuwun. Ini kita no. Kono-kono terus izin serta lep aku tuh diagung. Ya. Aku ora ngono iki kok
anu ya Mbak Sri ki sakwise apa ki menikah ki likrek nyang dandanan. Kok cilik apa? Kikrek iki perhatian. Perhatian Mas, aku Teliti. kurang apa. Nah. Dadi agar ajek iki ora ning kene tok. Lagi metu kok pondokan kok penonton iki dijaki omong kok penonton. Dariku piye Pak Bu? Dariku. Kebayakku. Kebayakku. Sambelku piye Pak? Susuku wis mundhak apa? Maksudnya kemben-kembene. Kembene pas apa urung ngono. Piye Reng? Piye? Heeh. Emang gak tak lemari, bareng bojo kok memeti. Oh, lah, Mas. Bulan iku alus, bulan iku putri Solo. Piye to? Heeh. Bagi kok sinden asap berata kok ora sing beneran aku. Kok ket mau ora beneran to, Mas? Dijak karo Seli jare Kemayu dijak karo kita omong-omongan ragato. Heeh. Karo aku yo kudune pas to, Mas. Modelane memeti piye to jaluke sing model Wong piye? sampean ndek, aku yo ndek, adine ki serasi, Mas. Heeh. Heeh. Kayak pasangan tupai. Padake tupek. Wong jenengan mboten beda dhuwur lho, Mas. Gak ada. Jenengan. Wong lanang kuwi ketok cendhek mergo nasib. Lho lek piye? Turokke iki lah. Lho nek diturukke pas, Mas. Oh, dhuranku. Anjani. Kok iso? Nek ngadeg padha Padha. Nek turu Dhuran. Kok iso? Alah, kok gak paham. Urung-urung Mas aku urung meneliti tekan kono kuwi. Alah, bedane kucing karo manuk. Urung penelitian. Wangku. Gandengan menanya lagi baru gunakin kumpul langsung selamatkan. Amin. Tinggal kantor ngomong. Amin, Mas. Ketengin di anak lanang apa wedok iki? Pengen lanang terus madeg. Lanang sih. Gampang tak. Pripun carane carane? piye Mas carane? Nek trik-trike. Trike piye trike? Misna ya. Contohnya aku dhewe, Mas. Iya. Trik iki tak terapke alhamdulillah anakku baru wedok sing nomor loro lanang. Ngene iki sok yo nyangoni ilmu aku Mas. Nah, ilmu dalane juga ini. Nek kepengin di anak lanang, tak tinggi sampai gawe bismillah sik dino karo Gusti Allah kepengin anak lanang. Jen iku tetep. Acake saka tengen. Udah saka tengen bismillah, saka tengah mandek acara bilok rampung medun ngiri anake lanang. Ngono. Nek kepengin wedok, Wedok. bismillah saka kiri, saka tengah acara bilok rampung medun nganan. Wedok. Oh ngono. Ning nek kepengin- kok ngisor apa dhuwur? Oh, enggak. Lah aku teko tenanan, Mas. Lah kok nek kliru, lah aku gak merhatekno ya, Mas. Nek kok tengen lanang. Eh. Heeh, piye Mas Gareng nek kok ngisor? Nek kok kiwa kuwi wedok. Terus piye? Sok kurangnya kuwi. Kok kiwa Ning nek wedok. kowe kepengin pacaran sik sementara iki kudu ngomongan ben pacaran sik menikmati masa-masa apa jenenge romantis. Honeymoon. Honeymoon. Kuwi Iya. ben ora meteng sik, Heeh. carane gembang. Acak entuk kopi wae utawa ketengen ning syarate nek saka tengen teko tengah gak sah acara langsung ngiwo. Lho. Nek saka kiwa teko tengah gak sah acara langsung nengen. Iku Lah video acara. gak iso meteng. Ketok. Lha iku ora gur kaya ciduk dawet dengan kiwa, Kiwa dengan nengen kiwa. gur telate lho. Wes sering perang. Tangkoh. Ini kok malah paham to, Bu? Malah roh. Dari wong-wong iki lho. Oh Roh aku, Mas. Wis bagune anak lanang wedok iki gumantung tertanding Iya, Gusti laras, Allah. laras. Tetembangan ya. Tetembangan. Iya. Sing musik Sri. Oh, musik? Ayo no. Oke. Kok kesayangan apa-apa sing manut-manut kamu. Ayo. Iya, kesayangan aja deh. Oke. Kesayanganku sama Mas Kris. Ya. Mergo Mbak Sri iki lagi mantan anyar honeymoon iki kesayangan-kesayangane Bu Sri. Iya, Mas. Sik sayang-sayange. Cek sayang-sayange. Pancen wong omah-omah kuwi koyo ngemut permen karet lho, Bu. Heeh, Mas. Nek ngarep karet kae krasa legi, nek suwe-suwe krasa sepo, nek ngarep sepo gandeng kuwi permen yo kudu tetep dimput. Ngono ya. Ambak wis suwe ngono panggah sudo ya. Kan, Legine ya. mau remen karet tuwa betul panggah sudo ya. Kudu-kudu. Iya ta. Ayo. Iya. Yo, dadeke. Heeh. Kereng. Sendika Mas. Yo Mbak Aulia sesarengan Mbak Sinta. Berdiri jumeneng bebarengan berdua. Sepote to, coba kayak ngapa? Ya, yo. Ya.
Ya, nek ketoke loro iki rada beneh kira iki. Beneh kira iki. Wilujeng dalu Mbak Aul. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Sinta. Wilujeng dalu Pak Dalang. Oh, iki Aul. Aulia kali Sinta. Wah, ini digabung jadi asin iki. Kok iso asin nih lho? Aul cinta lho. Oh iya. Iya. Duet klasik asin bergoyang. Oke. Apa Bu tembange Bu? Pak Ubuk to. Nok. Nah. Ubuk. Pemayangan deh. Pemayangan. Wayangan. Boleh. Terus bisa yang hari semuanya, segenap para tamu yang berbahagia. Selamat menikmati persembahan di kami. Bareng artis-artisnya Indonesia Aspa Bratapunya. Si cantik dan gurita dengan Aswara Merdunya. Pernah dinar di masa kemerdekaan yang kelima. Yuk, nanti kita kasih Bocah kemerdekaan barang lho. zamannya Sudirman. Ya dadekke Mas. Heeh. Oke. Ya. Setembangan Kang Sarto gegojekan sambung ning Pathasanga ya Mas. Isi. Nggih. Namung sak deringipun gandeng jauh jumbo tampi namung dilipet manten kok Mas saking kesendeng kok bopong panglatita. Oh mengkaten nggih. Nggih, kula nyuwun pangapunten nek padatan tak dugi jero-jero. Oh nggih. Ini gandeng kula namung ugi jauh itu mekaten namung diderek mawon. Oh nggih. Nggih, lepat kula nyuwun pangapunten nggih. Mas. Sewang-sewangan laku Mas ya. Ah, berkah barokah tenipun. Amin. Heeh. Duk, piye? Kae umbul-umbul, heeh. Padyabala saka negara Ngalengka, heeh, padha bebudalan. Oh mangkono, heeh. Ditutuke lakone, heeh, coba kaya ngapa, heeh, tak derekke yo, heeh. Kumreh kang bala lumares